cilik-cilik sampeyan akeh sampeyan butuh sunat kabeh, butuh nanggap kabeh. Calone penanggap ya iki. Apa mang tak takoki ana. Sapa sing mbok takoni? Mbok cah cilik mau tak takoki. Kowe wis Mbok takoni piye? Wis sunat le urung Pak De. Ndang njaluk sunat sok ben nek sunat nanggap toprak manggala ya. Jawabe piye? Emoh apa nanggap barongan ae kok ngono. Ora sida tak takoki neh. Ora gelem nanggap ketoprak. Jarene ketoprak kelarangan. Mosok muni ngono. Iya wong tak takoki malah emoh ketoprak kelarangan oleh ngekeki mangan kakean kok ngono. Asline nek dipikir-pikir iki ketoprak iku rumatane paling gampang. Wong ketoprak ya bener wong 100 wong. Ning asline nek perkara mangan ora sepira. Kabeh iki kari niate kok, Pak. Ora sepira piye wong dikeki mangan 3 dunak ya entek, 4 dunak entek kok. Ha nek aku nek perkara mangan ora pati tak pikir. Lah terus Sing penting siji, penting diwenehi kopi karo sugatan. Iki aku wis seneng. Kaya iki mau diwenehi sugatan ana bugis, ana jajan, ana gedang. Lah bugise wong kene malah ngajak tukaran kok. Lho, kok iso ngajak tukaran iki? Bugis sing isine klapa karo gula mau. Heeh. Walah, Rasane piye? lagi roh iki aku bugise wong Soko. Bugise wong Soko piye? Wis rupane rada biru-biru ijo. Rasane Ngeplak ning cetak kok. Gowething ae aku. Ana sing Bener nek siram iki gundul. lah mulane ana sing malah sing gregetno neh. Apa? Sing nganggo gula abang iku lho. Anu Peh murah gula cedak apa pabrik gula kok nek ngekeki gula abang kok mlete. kok iso mlete? Lho tak cuwokot malah nyuwipret ning rai. Ngene iku yo ana cah cilik ngloro yo. Lek loroe piye? Desendor rai nek geteh tok napa ngono. Aku yo terus kandha udunku pecah cong aku yo. Kowe iku kok senenganmu. Nek kanggoku Iya. apa jenenge jajane wong kene? Apa mau nek ngarani bugis? Bugis Menawa kowe pas tiba sing bagian atos. Lah, iya. Nyatane aku mangan yo rasane enak, ana sing empuk. enak. Ya toh. Menawa kowe bagian sing atos. Mangan lah kopi aku malah ra sida tak ombe. Lah nek ora sida kene aku mang ngombe kopi ya rasane seger enak. Seger aku roh oleh gawe kopi malah ndredeg aku. Lah kok ndredeg perkarane? Sing gawe rak wong wedok. Ya jelas biasane kopi iki sing gawe wong wedok. Wedok ijek panas-panas Heeh. jebule. Apa, Pak? Oleh ngudek nganggo BH. Ngono. Piye, Pak? Oleh ngudek kopi. Wong kene iki nek gawe kopi oleh ngudek nganggo BH. Masya Aku ora Allah. sida aku. Lho mang aku ngombe kok rasane kok ya enak. Enak apane Iku menawa behane bar diumbah iku. bar diumbah ya malah padha. Lah saiki aku bayangno. nyampe. Upama behane urung diumbah. Iya. Lho dienggo ngudek kopi. Malah seger. Rasane terus gawe po. Salah kecut-kecut amis mesti. Iku lek ngudek kopi nganggo BH tenan. Nganggo BH aku iki lho roh dhewe. Ora roh dhewe ngono ora iso cerita aku. Tenane. Iya, kopi pewalus oleh ngudek. Berarti BH-ne dicemplungno terus dienggo ngubek ngono. Lho, lha apa? Lho, lah jarene ngudeke kopi nganggo BH. Lah ora ngudek kopi ra nganggo BH nek susune kecemplung ning tremos. Udah melonyot malahan. Sik to. Kowe bar rembug susu kok terus merek to, Jong? Lah iya, lah nek ngudek kopi ora nganggo BH. Lah mongko iku apa jenenge kopine jek pewanus. Ah, Lah nek ngudek nek rada endek, ndiluk ngene ora nggo BH, susune kecemplung ning kopi. Lah ra sida ngombe susu malah mriksakno ning dokter. iya ya. Berarti ngubeki susu iki nganggo
BH. Maksude sing behanan ki wonge to? Wonge asam susune yo ngudeke apa kopine ngudeke nganggo sendok. Oh alah tiwas ndredeg aku. Nek iki lho tenan, Pak. Aku mang iki kan lepas. Lepas apa diaturi mak embu niki? Lepas to. Lepas. Kan gak enek mangan. Gak. Aku arep golek mangan ning gone warung arep kono mau. Heeh. Ku kan enek bakul mangan. Ning pasar Sukoi. Lagi ngerti iki aku. Apa? Jebule lem meres santen kan nganggo jangan santen. Lho kuwi jebule bakule lem meres santen iki nganggo kathok tak kandhani. Ndak amek pesugihan. Yo aku ora ngerti iki kasunyatan, Pak. Iki malah nemen iki. Cara kathoke ora diumbah kok seminggu lho. Santene mesti malah ijur. Ning nyatane yo enaki mau tak rasakno. Dadi oleh meresanten. Nganggo kathok. Mosok gak ndek sarangan wong cedak pasar kok ta. Lho maulah yo ana sarangane. Oh berarti sarangan tuh ditumbangi kathok ngono. Oh gak. Lho lah gak iku. Lem meres santen iki nganggo kathok. Lah iya terus apa klopone dilebokno ning kathok tuh diperes ngono. Ora, Pak. Lah terus Bakule iki lem meres santen nganggo kathok. Lah saiki meres santen ra nganggo kathok mbok kon nudo. Iki yo tunggale meres apa ngudek kopi nggo BH mau. Cara tenan meres santen nganggo kathok menawa santen ceblok ilang. Mesti kesedot karo dikuokop karo naga. Lah wong kowe ku kok aneh-aneh. Lah tak kira iki lak ngudeke nganggo BH. Ora, ya ngudeke nganggo sendok ning wonge nganggo BH. Lah lak ngono aku tiwas panik. Aku wis disugati kopi. Lah iya, disugati jaminan. Matur nuwun warga masyarakat Suko. Puluhan dina niki Wahyu Manggala sampun ditimbali dalam rangka acara sedekah bumi. Agi iki cah jejumblek saka iso nanggap lho. Tan mongko liwat ki ya bendina lho. Dina liwat wong aku diobyak-obyak ning kono kae ya liwat kene kok main ning gone ndi etan kono kuwi. Daerah Mboto. Sumberan. Heeh. Mengulan lho. Aku ndek ben kan tau ngaup ning gone omah tingkat iku. Ngarep iku. Iya, aku linggih sedelok terus karo ndonga. Lehmu ndonga wi. Ya Allah, kapan boyo dulur-dulur saka nanggap Manggala aku ngono lek. Heeh. Lah ndelalah kok dijabahi cebloki cecek telu aku plek ngono. Wah, iku mesti perlambang untuk kabejan. Ya sobek wong dicebloki cecek kok kabejan. Nek cebloki dhuwit ya tapi wong iku lah tapi nyatane kok ya ditanggap tenan. Lah iki lho kabeh wong angger ndonga mesti dikabulno karo Gusti Allah. Tenan. Iya, lah ke tau ndonga apa ora? Wah, nek ngono ya bener kandhamu, Pak. Aku percaya. Ya nyapa? Wong ki angger gelem ndonga. Mbah suwe mbah lawas mesti dikabulno. Lah, aku ki jujur melu Bos Mogol iki lak wis puluhan tahun. Walah wis mbah. Iya toh? Iya. Kadang kan aku ya diperintah, kadang aku ya dikongkon. Iya. Aku ndonga Pak karo Gusti Allah. Ya Allah, aku kok dikongkon terus. Kapan yo aku iso ngongkon wong aku ngono. Lah terus. Ben ora dikongkon terus. Lho delalah Pak, dongaku dikabulno. Lho mesti ku pokoke angger ndonga Gusti Allah ngerti langsung dikabulno. Tenan bareng ngono aku marane nggone Rembang, dongaku dikabulno. Terus delalah lho Pak, aku kok iso kelakon ngongkon. Wong sing tak kongkon iki wong dhuwur malahan Pak. Oh, sak antena ngono. Oh lho. Ora kok dhuwur sak antena. Wong gedhe. Oh, kaya gajah. Lho. Oh. Maksudnya iki ora kok gedhe awake sak padha gajah ora. Lah ndongan perkara apa? Perkara aku pengen iso ngongkon mau. Oh, alah kowe perkara dikongkan-kongkon terus ndonga kepengin iso ngongkon. Iso ngongkon. Lah terus bareng ngono aku iso ngongkon Pak Camat, Pak. Wah. Kowe dadi apa? Tenan, ana camat tak kongkon. Ora mung trimo camat tok. Bupati tak kongkon, Pak. Kowe wakil presiden piye? Lho, sapa sing kondo? Iku kowe lah kok wani ngongkon Pak Bupati, Pak Camat. Tenan, bupati camat tak kongkon. Wih. Dadi ajudane presiden. Ora. Dadi pamprese presiden. Ora.
Lah dadi apa? Tukang parkir, Pak. Wingi iki aku ning Rembang dadi tukang parkir. Ana Pak Camat karo Pak Bupati tak kongkon parkir. Ayo parkir, Pak. Monggo, Pak. Saiki Bupati karo Camat ora tak kongkon, ndelalah mburi jurang. Nek ora tak abeni mobile gejegur jurang piye lho. Dadi Anakmu iso ngongkon Camat karo Bupati. Dongaku dikabulno, Pak. walah koclok. Dadi tukang parkir kok mlepuk. Lho tapi kan iso ngongkon Bupati. Iya ya. Monggo mundur cara gak mundur mah bayar. Lah mula. Lah aku cara dadi sopire bupati ya mau mundur atau nabrak kowe aku. Lho kok kowe sing ora trima to ketoke? Maksude iki ndonga sing kira kaya aku ngene iki lho contone. Lah nek kowe ndonga piye? Aku rak angger dina wis numpak motor ngalor ngidul mangan njaluk wong-wong niki Turut-turut. isin aku. Lah terus? Wah aku wis bar tangi turu salat tahajud. Salat apa? Tahajud. Salat tahajud. Iku rak nek pisan aku ping 30 tahajud. Jajal muni tahajud. Tahajud. Ketoke kok ilatmu gangguan. Melet delok kowe. Wah ya bener dulur-dulur Sukapuluan, ilate sendor dienggo ngomong angel. Lho bareng tak tiliki kok ketoke kok ana kawa-kawane, Pak. Lho, leboni nek menawa ana pekane. Ya malah ilat kok kawa-kawa tok. Lah wong ngomong salat tahajud kok ora cetha lho. Ya salat tengah wengi iki lho. Ha, salat tahajud. Salat tahajud aku bar turu terus tangi salat tahajud. Heeh. Ndonga karo Gusti Allah ndelalah menawa pas malaikate ndungu menawa. Wah aku ndonga. Dongamu piye? Ya Allah, wong kok rekoso ngalor ngidul golek dhuwit terus leh ya Allah. Kula kepengin tengok-tengok kipas-kipas dhuwit teko dhewe ya Allah aku ngono. Dongamu kepengin tengok-tengok kipas-kipas untuk dhuwit do teko dhewe. Ngono ku kelakon apa ora? Wono seleret srut langsung. Wah aku terus dikeki apa jenenge kanugrahan rahmating Gusti. Alhamdulillah. Ndelalah kok bojoku barang kok ya melok rero. Langsung aku esok awan sore bengi tenan tengok-tengok karo kipas-kipas dhuwit teko dhewe. Tengok-tengok karo kipas-kipas dhuwit teko dhewe. Iya. Wah, iku ke dadi apa, Pak? Dodol jagung bakar. Lho, Tengok-tengok karo kipas-kipas nek lho ana wong teko tuku dhewe. dadi apa? Bakul jagung. Dadi tengok-tengok kipas-kipas dhuwit teko dhewe iki mau. Lah yo menawa malaikat salah paham kok. Kok iso salah paham? Lah njalukku kan tengok-tengok kipas-kipas dhuwit mara dhewe. Lho kok malah dikek anugrahan kalau kon dodol jagung bakar aku. Lho ya bener kuwi dhuwit teko dhewe karo kipas-kipas ana wong tuku jagung. Lah iya malaikat menawa salah paham. Oh alah lah ngono kok ngenyek tukang parkir kowe. Lah macem kipas-kipas. Loh, jebule dadi tukang bakar jagung. Ning ya ora apa-apa, Pak, syukuri wae. Lho iya no. Jenenge derajat pangkat kuwi. Di mata Allah ora dibeda-bedake dipadak-padake. Ning mung beda rejeki. Saka lomongsane padha-padha petanine ya beda rezekine. Donga pamuji kanggo dulur-dulur saka kene, muga-muga bar disodakoi bumine, muga-muga dadi bumi sing baldatun thayyibatun warahun ghafur. Amin. Bu, ayo do muni amin bareng, Bu. Ngosek aku tak omong sik, kok mbok disiki amin. Ha ibu-ibu iki wis kadung kompak lho. Boleh lho sing delok wedok tok iki, Pak. Lho, ya jelas kowe ngerti apa ora sebabe apa sing delok kok wedok-wedok tok. Ya gentenan karo sing lanang. Ora ngono. Mergo sing lanang saiki ning Tegal iki sing wedok nganggo. Salah. Sing lanang ngadang sing wedok ndelok. Alah, kleru. Sing lanang ngejangan. Alah, salah. Sing lanang Alah, kleru. ngentekne Pak Pisah. Salah. Sing Kleru. Salah. Kleru. Salah. Aku iki juga kok mbok. Kowe juga Lah lho ora salah. ngomong mbok salahno terus. Asine wong wedok-wedok kok do nonton kebanyakan wong wedok. Sebabe apa wong wedok-wedok kok sing nonton? Sebabe ana, mergo wis ana gambarane ana filosofine. Opo? Dagelan iki sing metu lak lanang. Lanang. Ditunggoni wong wedok. Iki gambarane ngene, Pak. Piye? Wong wedok Wedok. kuwi pancen ditugasno kudu iso ngedekno wong lanang.
Nyoto iki. Dadi wong wedok Kudu iso ngedekno wong lanang. Mesti. Wong lanang tanpa didekno wong wedok ora bakal bisa. mesti. Lho, mesti, Pak. Alah ora mesti. Mesti. Alah wong bojoku aku angger teko ora iso ngedekno aku kok. Malah turune ngorok. Lho, iki tekan ndi? Lho, teko Sukapuluan. Lah kok tekan mbokku bareng? Lah jare mbok wedok ta ora? Wedok. Lah kowe mang kandha, wong wedok iki tukang ngedekno wong lanang. Tukang ngedekno wong lanang. Lah mbok wedok, Wedok. tek ora iso ngedekno aku. Wah, kowe ora didekno mbok mangger setengah 5 yang ngadeg dhewe. Lho. Iki mesti teko sing ora-ora wong iki. Lah kok teko ora? Wong edan iki. nyampe. Maksudnya iku ora babakan iku. Lah jare ngedekno wong lanang. Ya Allah Gusti Pak mulane go siram iki kulino sikat kanggo rinso ben ra ngeres. Aku mang keramas kleru beklin. Lah ya kileng-kileng. Sing tak karepno wong wedok kudu iso ngedekno wong lanang. Iki kudu iso nyemangati wong lanang. Ora tan bedane aku dagelan metu nek ditonton ibu-ibu mbak-mbak. Ngene iki ndadekke semangat, ngono lho. Semangat. Tegese nyemangati wong lanang. Nyemangati wong lanang ya kudu iso nyemangati bojone dhewe-dhewe. Pomo bojone arep budal nyambut gawe. Wong wedok aja sok kulino mencap, mencep, plolak, Plolok, gedak, dedek, kompak Bu nggih, plolak, plolok, mencap, mencep, petotok, petitik, kok apal. apal wong kulino metotok. Kudu sing murah senyum. Oh, Ben supaya wong lanang iso ngadeg atine, iso ngadeg pemikirane ben semangat gone nyambut gawe. petuk wong lanang kudu guyu. Iya, Petuk wong lanang kudu guyu. murah senyum. Aja tutukno le. Lho, lah kene. Mbok iki lho gak mingkem-mingkem oleh guyu. Lah kok iso? Lah mbok kongkon angger kepethuk aku guyu malah aku wedi dhewe. Saiki tak gawa ning rumah sakit SRRJJJ iku. SRJ rumah sakit jiwa kuwi to. ya nggone wong bento iku ndak SRJJJ. RSJ Rumah sakit ngantek ngiler aku. dagelan kok ngileran. Rumah sakit bento iku lho. Lah iya rumah sakit jiwa. Lah teko kono aku tukaran karo doktere. Lah kok tukaran? Lah tak priksakno malah doktere muni ngene. Muni piye? Mboten usah nginep Pak, anu mawon rawat jalan. Aku terus ngene. Oleh ngrawat jalan iki piye? Mosok ngekek impus karo melayu apa piye aku? Lho mboten saged ta Pak. Niki nggih kedahipun rawat inap Pak kok mbok kon ngrawat karo jalan niku mungkin malah ngene. Maksudnya rawat jalan iku rawat di jalan. Yang kok nek bis gak modar malah. Iki malah salah tompo neh wong iki. Lho, tompo gak melok mbok salahno. Maksudnya iki ya bener tompo iki gak melok. Kon dikarepno dokter rawat jalan. Iki bojomu iki dirawat Karo mlaku. karo mlaku. Oh ngene ngono. Terus nyekel impus aku ngalor ngidul gak bahaya aku. Maksudnya iki bojomu kon ning omah. Ning omah wong lore mbok kon ning omah. Lah apa wis tak priksakno. Malah dikongkon empun jenenge mboten mudeng rawat jalan, rawat di jalan ngono. Lah tak rawat ning jalan ning perapatan ono bus liwat. Duh ya. Kuwi maksudnya rawat jalan ora kok rawat ning gone tengah dalan iki ora. Rawat jalan iki sing dikarepno Pak Dokter. Bojomu kon mateni gregeten ae aku. Tahu tak pateni malah disumet neh. Oh ya lilin ae. Tapi rada mending colbat diobati dengan rawat jalan tegese ora ngamar ngono lho Pak. Ya 1 minggu sekali kontrol ning gone dokter. Ora ngamar. Mbok apa mbok kon ngamar iku. Lho ngamar ning rumah sakit kuwi lho. Ora dulure mbok kon nginep. Nek dulure dokter yo nginep. Oh ya angele. Maksudnya iki bojomu nek lara biasanya nek parah. Kuwi nginep ning gone rumah sakit kuwi jenenge ngamar. Aku wis kandha aja nginep wong iku ora dulurem aku ngono. Kira-kira bojomu ijeh apa ora? Ijeh ning omah. Kon begenggek ae lho. Mangkel ae aku. Aja malah ra payu wong wedhus e klenger roh dheke kok malah mbok. Awo lara ati ae. Ora ra piye wong iki mbok sing lah iki lho. Kaya Sariman karo Bos Mogol iki lho. Contonen gini ya. Nek karo bojo iki harmonis gemati.
Ya man ya, Dek Mogol ya. Oh, kok ngurus perkara bojo. Wih, kembar siam. Wong kabeh-kabeh kok ngrembug bojo. Kembar Aku yo siam. mau kalah aku yo ndek bojo. Kembar Nah, siam siapa? jarene ya, Bu. Iya. Jambe sinigar. Sitok jambe bosok, sitok jambe apik. Bosoke sapa? Gak nyadar. Gak nyadar ndekne. Aku ya sadar. Lho, kowe jare sariman. Mbok genti sadar sing ngedem. Wis tak bancai ndi. Ndi bancai apa? Bubur piring patang abang. Pintu kuale. Kuale cok. Bubur abang patang piring, bubur piring patang abang. Iki sowane nggone Soko Puluhan. Lah sing kandha iki ning Tirman sapa? Sing ando iki nang nggone Balong. Balong sapa? Iki ning Bener saka kowe. Puluhan. Lah Mesti aku kok mbok kandhani wong aku sing Wong sing nampa tok panjer panjeran. kene. ya roh ketuane kowe. Wong Lah aku iya. ya wong maca ae mbakmu terus. Lah kowe saiki kok mocok to man, jare kowe mbiyen dadi ketua. Tua sedilo. Lah kowe jare ndek ketoprak. Entek wis entek. Kok entek kena apa? Cekek corona. Toprak saya laris malah saya ambruk. Toprak angger main mulai panggunge kalong papan loro. Adol lampu. Mriki riyen tak omong Nani wani jangkrik. Ora Jelon jumlah bos iku ya aneh wong kabutan ndas ya ngene iku. Apa tandas. Ndasem gedhe utek nemplek ning kene suwidik ini gitu. Nah, tapi kan pinter timbangane kowe. Apa? Ndas era pokro. Mana wong kene ndi sing jarene dagelan Rainaga. Iki lho Bu Rainaga. Iya, Rainaga ngemut raimu. Saiki nyocok. Ayo cocokno saiki. Cocokno, Nih ya. coplok sik gen padha. Nih. Wong papat, Mas Rokim raine putih napa mboten, Bu? Putih nggih. Pak Mogol, Mas Mogol raine putih napa mboten nggih? Putih nggih. Kulor putih napa mboten? Putih ha? Sariman putih napa ijo? Duwe. Wong kene lho man sing ngomong. Masa rairku kaya gambar spanduk iku partai. Jewene wong Masa raiku ijo-ijo yo. Masa lah. ijo. Ojo Aku tak ngapus ya. ngomong sik ah. Iku lho jare Ayo ijo. kono sing elek apa ora elek? Oh, aku barek. Sing barek awar barek. Lah man Alah, alah. elek lah munggah swarga wong barek bakal dijegur neraka. Sebabnya apa? Sebabe wong Wedokan. cocok. Nek wong elek gak payu Ora kowe. payu, ora mungkin wedokan aku lho sing ngambut sapa? Ade sing gelem tak pek sapa? Ade. Ora gelem. Ora ana sing gelem yo man. Sapa sing gelem tak ambung sapa? Ora gelem wong elek kok. Swarga riri. Kowe dadi tipe neraka Neraka. janganan ditak malaikat ditintuti Iki ku oleh ngomong neraka jahanam janganan. Ayo Neraka jahanam. Jahanam Jangan untum kono. karo malaikate masak, jangan. Swarga. Neraka. Ora ngono, sampean arep nesu ki ngopo? Lah ora nesui piye to? Apa? Mosok pejarene barek kakean dosa. Ayo mergo wedokan. Malah roke iki gawanane PK terus. Iya, Ya, iya. Aku ora ndek nggo PK. Kowe nggawa wedhus ora ana wong Ora ana wong maido. ngambus. Astagfirullahaladzim. Man iku aku ora tau man jenenge nggawa PK kowe iki aja menjatuhkan namaku. Alah, Sing tak gawa wingi ku ora PK yo man. Apa? Begenge. Ngeten lho Mas. Di dalam mobil. Berbahagialah wong urip ning alam donya. Nggih. Iso diparingi kahanan ingkang kados ngeten. Alah. Iki aku tak bloko suto lho. Kali Boleh. pertama aku sowan nggone Soko. Lagi pertama? Puluhan. Iki Pertama. dukuhan Soko. Aku ki apal kabeh nek kene wong aku ya warga kene kok. Percaya. Mam ciru kono lho, ciru kono lho, Iya, Mam. jodak. Jodak lho, Mam. Jodak. Pundi Mas? Sudah. Nek jodak niku pundi? Lah, taploke lah. Ayo man. Lah Dinding nggon niku nek ana wong tuwa, ana wong omah-omah ndongane ngersaning Gusti Allah, nek upamane garwane ngandhut, iku mesti nyuwune nek lanang enggak nek Nek wedok wedok, asu. Ayo. Saking ayun ya asyu.
Iku ora nek dikeki yo, Man. Nek ra dikeki lah ndara ditampa, mosok nek lahir elek ameh dipateni. Nah, mosok arep lahir dingok sik, delok elek digecelek balik. Ora ngarah yo kan. Ora trimo kono, Bos. Lah Iki iya. moko wis kodrat. Nek kepengin duwe anak lanang mesti sing ganteng. Lah iya. Wedok sing ayu. Lang semono uga wong ganteng. Nah. Nek golek bojo mestine ya milih sing ayu, milih sing Aja gelem bojo ayu. milih sing ngomong iya. ibu lho sing ngomong. Alah ayu nom ya digondol kancane. Ya. Enak elek ya Man, awet. Ora usah judes aku. Ya lho. Lah aku wis kadung cinta karo kowe kok iso. Mesyo cinta ki mosok nek wedok enom ayu terus digondol kancane. Ya ancen ya nyata wong bojo mbiyen ya digondol kancam dhewe lho. Aku ya ora nyalahke. Wis ketok pecah iku wis gak ketok kompak. Kaya aku karo kowe cek kompak. Karo elek kompak. Elek kompak. Bisa neraka ya ora awake dhewe. Besok rencana ameh gawe PKK ya Man. Ya, apa? Perempuan kakean elek. Lah ora apa-apa. Golek sing setruk-setruk rasa ngopeni. Ya ora ono Setruk ah. ora ono sepatu lan kono ora trimo nek kene iki bojo enom. Lah ya ora apa-apa wong anjene kabeh iki kahanan. Wong urip iki mesti ana watu sandungan. Cocok sandungan jarak. Terayo wedokane sing setelen. Mulane mlebu neraka. Wong elek gak iso ijol bojo. Gak ijol. Nek wong ganteng Ijol bojo. Bolak balik. Somben ning neraka jahanam. Jahanam. Kok malah kowe sing kuali. Jahanam. Dadi nek ngoten, Nggih. sampean bangga dadi wong elek. Lho bangga ya Man. Wong elek bakal ning swarga. Lho ora payu. Aja panik. Aja panik. Elek lah. Ben ketok kompak. Aja panik wis. Ora payune. Elek lah padahal ning neraka yo sing paling welek digowecek sik lho Man. Mati lho. Mati mulane dikek ning swarga gen aman. Nah. Dadi kaya ngoten. Lho nggih. Tak rembuke Mas. Nggih, monggo. Dadi nek wong elek tetep apik. Nek wong ganteng kakean Dosa merga wedokan. Nek mati Gejegur neraka. Jahanam iki dipacul ndase karo malaikat. Dipacul ijeh digecek, ijeh dikepruk, Dikocok ke banyu anget lho. nek ning neraka Ngerokok rasa golek korek. ora saged korek. Selama sak ndase cut. Iki bentok Ngerokok nyumet karo sak ndase langsung kobong. enak ning swarga. ya wis lah tak syukuri nek ngoten. Mas rene nggih. ben ketok ora elek ora apik siji awor sampean siji awor aku. Apik ae. Dadi Ora kok apik. Aku ora Nek wong jenenge paugeran iku ora kudu dipertahan. Aja nganti kalah karo paugerane wong Liya. neraka karo satu misal upamane sampean rapat Rapat acara sedekah bumi Sedekah bumi. upamane. Nggih. Wis kita tentukan swara akeh swara mayoritas nek nanggap ketoprak. Oke. Kan sampean kan ora iso nek kepengin batalke. ngono ya. Iki contoh wae ngono. Lah kok do melilik. Iki ora kok perkara aku ngrembug nang kene. Gak. Nanging kenyataane iki kudune siap mempertahankan paugerane. pendapat harus dipertahankan. Tidak boleh kalah karo pendapate wong liya. Nek wong ganteng mesti kakean Dosa mergo wedokan. nek mati Gejegur neraka jahanam. sapa wae Wae sapa? salamat. Bakal Aku melu salaman. Kowe iki lah yo melu ngomong Iya, terus. iya. Dagelan bayaran kok ora melu ngomong iki lho. Kayak kebal aku kok. Balane kono. Balaku. Ayo ngomong. Ayo, Mas. Paugeranmu piye? Aku dadi ketua ra kajen, maca ya ora kajen. Kok dikepruki terus. Iya, Man. Nek wong ganteng kakean Duit. Lah. Kakean kakean Dosa. dosa. Kleru aku. nek wong ganteng kakean Dosa mergo wedokan nek mati mlebu neraka. sapa wae Sapa wae? wae Bae sapa? tenan Aja kapak ya. Iya ya. ora ngoten nggih Ya, nek wong elek swarga ora duwe bisa mergo elek. ora Bisa wedokan ora Cok. iya lali. Wedokan. Nek Nang kamu mati. mbok idoni lah jangkrik.
Nek mati. Ya. Nek mati. Rokok. Aja ubet-ubet ae. Dadi nek wong elek ora duwe Dosa. mergo ora Wedoan. nek mati. Munggah swarga. Ya. Manut iki ya. Munggah Swarga. ngoten nggih. Ya ya. Sapa wae? Wis apa? Ngoten. Alhamdulillah Mas. Nggih. Mergo iki ora ana panitiane. Aku wong aku kenalku saiki nang kene walaupun tangga tapi adoh banget. Aku ya ora jarang sowan rene. Ya. Sing tak kenali sapa? Iki elingku mae Mas Kang Padi biyen jar. Nggih. Wis kapundhut nggih. Anake iku sapa le jenenge le lanang yo. Sing lanang ora sing wedok. Sapa? Ones. Gak mudeng aku. Sapa Mas? Takokno anake anu Padi sing Anake De Padi. Okes. Okes. Jenengno angile mone. Okes. Nah, Mas sampean Lur. mau wis roh okes sing daleme nggo dandan niku lho. Cara nang mburi kono mau. Sing nyalami aku nang mburi. Kertas aku. Apa? Berarti ya bocah iku niki manglet. Ganteng sithik iku. Okes itu ganteng apa elek? Lho, kok teko okes lah apa? Lho aku iki takon. Takon kok. Urusane kan anu to, wong iki mang arep sapa wae sapa. Ya. Ya nggih. Okes niku nek mungguhe jenengan ganteng apa elek? Aku mau rung petok Aku wis Kowe wis petok. Kowe wis. Aku rung petok Aku rung petok rung raine. Man, Iya. kepenak diparani wong loro, rekoso dipangani loro, menawa nek karena jawaban iki ana sing mati yo lakoni kowe sik ayo. Lah aku roh. Lho kok muter kok aku iki. Iya, Jan. Paugerane sampean mau pripun? Nek wong ganteng kakehan dosa, mergo wedokan, nek mati. kejegur neraka, Bos. Ngoten nggih. Nggih. Okes ganteng apa elek? Umur ganteng berapa? Rodok. Wis ganteng ning ganteng. Rodok. Ya, ganteng. Kok cerodok iki piye? Ora ana jawaban kok serodok iki ra ana. Ganteng. Kudune jawabane. Jawabane mung loro, elek apa ganteng? Ganteng apa elek? Ganteng. Ganteng. Kes ngalek kes kowe kes. Kowe muni ganteng. Kowe barang, man, kowe barang. Rencana iki sing ampe dikorbanno kowe kok malah rono. Ganteng. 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 Berarti kowe ngarani Okes ganteng. Ganteng buat Tan mongko paugeranmu mau piye nek wong ganteng kakean wedokan. dosa, mergo Wedokan. Nek mati. Kejegur neraka. Okes ganteng apa elek? Ganteng, Bos. Berarti kowe ngarani Okes kakean Duit. Duit, aku mau Duit ya, aku mang disawer. Kowe disawer piro? Ya 50. Deket. Kan duit. kakean dosa. Kowe lho wong loro lho. Kas iki lho kas sing muni Rokim karo Magol, Kas. Awake Aku dhewe bal, Kas. Aku bal lama yo Kas aku mang disawer. Yo bar kowe syukur. Kakean dosa. Kakean dosa. Kakak duit aku disawer. Kakak duit aku disawer. Lah kok kakean duwe iki? Lah disawer yo man yo. Nek ra kakean duit kuat nyumbang anu nanggap ketoprakan. Ya. Iki Batal. sing nanggap sak warga kok. Lah yo kabeh nek gak kakean duit warga kene kakean duit kuat urunan. Ya. Urunan apa mboten, Bu? Oh. Dungu kowe, aku lho sesuk aja bayari. Ngapa kok ngono? Dungu omongane dulur-dulur kene urunan aku nercuh. Gusti, ku tenan weh. Iya man, kowe kudu melok karo aku man. Ora aja gelem nampa dhuwit ya man. Lho, aku Mergo wis entek bayaran karo bayaranku ra yo. Wong kok senengane Ora konsisten. ora konsisten. Lho, kok nek Bos wis tak omongno. tak omongno. Piye? Akan duit. Ya man, aja man mani. Ayo rene, nek ajene kowe ngomong kakean duwe, kowe rene Kowe aku ra kok. Kowe ape melok ndi wis penak melok ketoprak kene kowe gawe ketoprak kacar-kacir. Aku Wis ayo kok. Mati-mati lagene dilakoni wong loro. ya wis nek ajene ngono, kowe wakilku man, matur suwun kono. matur suwun awake dhewe ujube caos hiburan karo masyarakat Joko Puluhan. Kene lho. Ingin menghibur masyarakat bersama. Kono lho nang arep. Lan tengok. Ngersano lagu apa, Bu? Oh ya, malah lagu. Matur nuwun. Matur nuwun. Sik. Matur nuwun masyarakat Joko Puluhan. Sik to kowe kok mubeng ae to, Man. Dekne iki ndek penyakit keteter. Gatel kabeh pokok. Sugeng sonten para pamirsa Kene lho, Mas. budaya. Wakilku kene lho, Mas. Lah wis kono. Masyarakat Joko Puluhan. Ya matur nuwun, matur suwun. Matur suwun. Lah, lagune diuripno ra iku malah ketok ijo. Iki malah nemen iki ra iku. Matur nuwun dumateng masyarakat. Tak waris sithik-sithik.
Matur nuwun dumateng masyarakat Suko Puluhan, Dukuh Suko sampun kersa nimbali ketoprak Wahyu Manggala ingkang sampun digelar ing dalu ing siang menika nganani lestarini sedekah bumi ing mriki mugi-mugi desa mriki dadi desa ingkang subur makmur. Ya omong dhewe ae. Lho kowe ku tawaran Dawan. Cici-cici wae. Kok kowe iki ora usah ngrepoti Sariman to, Pak. Jajal didongakno dhewe. Iya. Matur nuwun dhewe. Ayo Man, jajal Man. Dumateng para bapak, para ibu. Suarane kurang mantep. Matur nuwun Bapak Jawa. Kurang gede. Matur nuwun Bapak Ibu. Kurang gede. Matur nuwun Bapak Ibu. Gede neh. Wis. Lah aku wong ora gorila. usah rasa engko nek awakmu panas. Selamat sedaya. Panas awakku. Wis panget. Matur nuwun masyarakat Suko Puluhan bali ke Bapak Wahyu Manggala. Nggih. Kula dongaaken masyarakate ayam tentrem. Amin. Amin Allahumma. Amin. Tansah rukun sak keluargane. Amin. Sing omah-omah kula dongaaken menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Kok malah ditutup kanggo salam nih Kuwi tak dongakno. Keluargane muga-muga dadi keluarga Yang sakinah, mawaddah, warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Lah kok malah kaya salam. Keluarga ingkang sakinah mawaddah Warahmatullahi wabarakatuh. warahmah. Nah ya warahmatullahi wabarakatuh. Kembali nah. Padha wae. Ya wis. Ayo cah sithik. Nggih. Takone Sedawa yo. Kanggo wong loro. Nah. Aturi gedeng apa? Gedeng. Iki anake sapa iki? Ngersake lagu napa? Napa Mang Mas Tes? Lho sik. Kowe kok mundur nele, Man? Mah maju terus ya. Raiku ketok elek malah. Napa Bu? Campur sari? Nggih, campur sarine napa? Oke. Apa? Ketut lanangan. Kipase urip nah Mas, kipase. Aku ketoke roh karepe Kipase dulurku lanang. Atur Tindir hiburan, bojone kipase mogol urip. nek. Kipase hiburan. Ayo Man, ketut lanangan. Ora apa-apa disiapi cilikan pirang-pirang. Siap. Ora apa-apa Sing penting semangat Wahyu Manggala. Sekali Jaya tetap Nganti Desember. Nganti Desember. Sura-sura barang nopo wae lho keprake. Iya, mok poso tok kita tidak menerima. Sing nanggap sapa sura-sura iku? Kok sing nurung nanggap ya ana demit, ana setan. Saiton Mas dirasi. Rakib, Atur dikarenakan permintaane ketut lanangan, Nggih. aku pengen jajal suarane Sariman. Sariman. Nggih monggo. Sampeyan Mboten napa-napa. sing nyiarno. Suaraku serak. Ora apa-apa karo bose engko. Oke, duet ya karo Mogol. Ya. Mergo lagu iki bersama zaman Ya. ketoprak. Zaman dhisik kancaku lawas Mogol lagune ya loro iki. Apa mbek apa, Man? Katut lanangan malah dadine katut wedokan, katut bareng dhewe. Sing katut Istri malah solehah. Sing katut malah. Nah, iku sing nyawer 150 mang njaluk istri salehah. Oh, si salehah. Saurunge diaturi monggo katut lanangan dulu. Oke, nggih, ora apa-apa. Ayo, Pak Mogol bersama Sembraul. Yo, Ayo. Maju kowe sing nyanyi. otomatis ngene iki. Aswogok malah. Ayo rene maju mbek aku. Kancane ya. Aku isin ra iku. Lho lah. Wong wedok-wedok guyu karo ngenyek ketok ngomongene yo. Aku melano Man. Tapi ana wong sing nyanduke lho, Man. Iya, Mas. Sing wong wedok dhewe inget-ingetan. Nih. Sariman nek dipasang pandang-pandang suwe-suwe yo ketok apik. Ngono. Daipo nek aku sesuk tebang tebu garangane bentek. Lah kuwi tukang ngentano garangan opo piye kok. Satu buah lagu. Ketut lanangan dados. Bersama Mogol. dan juga Sariman bersama musiknya. Insya Allah. Insya Musiknya insya Allah. Kita jumpa lagi. Musiknya kok insya Allah ini. Yuk. Asik. Awas matanya. Senajan apa tak sangka kowe ikhlas kegas aku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa
Kejebak barang sepeda lanangan tambah sak lagu lanangan. Istri Salehah kalian mangke dalu biawara panyuwunane kita sore diparingi ndang oh campur sari yuk Istri Salehah. Istri Salehah Spesial untuk yang request. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri salehah perhiasan terindah. RHS Production. Istri yang beriman bisa
Terima kasih. Oke. Matur suwun nggih. Nggih, nggih. Iya, iya. Ben lakone iso tuntas Wah, iya. panyuwunan Nggih. mangke dalu wis disuwun. Lakone jek cerita. panjang. Oke. Mangke dalu anu mengko sore dangdutan. Oh nggih. Iya, ketuke lakon. Monggo, Bang. Sedulur, mapan kebeneran aku ketemu kelawan kowe. Iya. Lagi sepisan iki tak papanke ragaku ana ing Kadipaten Pati. Ra kleru. Apa sekirane kowe ngerti Desa Miyono? Desa Miyono. Heeh. Desa Miyono yo iki. Iki wis Iki wis klebu klebu mongkon. Desa Miyono. Sik. Sandanganmu kaya rawong Kadipaten Pati. Aku saka Palembang. Palembang. Heeh. Jenengmu sapa? Aku momok. Ketemu lagi sepisan iki kok ngece karo aku jenengmu Momo. Lah kok ngece? Kamu kok jenengku yo Momo. Mengko dhisik. Momok kuwi aku. Yo aku. Iki aku yo Momo. Kowe Momo? Iya. Kok menawa kowe iki ngene. Kowe momok saka Kadipaten Pati, yen aku momok saka Kadipaten Oh, iya. Palembang. Lah, tekamu no ing Kadipaten Pati. Hah? Jane arep pigati yo. Goleki wong tuaku lanang. Sapa wong tuamu lanang? Saridin. Lho, tak goco lho kowe. Tak goco lho. Sik to. Bola-bali kowe kok ngluputno aku nyalano aku. Saridin kuwi bapakku. Ora bisa. Lho, Saridin ora iki bisa. bapakku. Ibu Saridin kanca iki karo aku, bapakku. lamun to bapakku iki Saridin, mapane ana ing Kadipaten Pati. Ora iso. Kliru we. Saridin iki bapakku. Sing kleru iki kowe. Saridin iki bapakku. Yo aku. Bapakku. Wani karo bapakku. Ayo, bapakku iki. Bapakku. Ana man menyek karo aku. Kecewa karo aku ngino karo aku. Lah aku goleki wong tuaku lanang Saridin. Saridin Dhewe wong aku, yen Saridin kae bapak. diakoni karo wong Aku kae. Bapak diakoni karo wong kae. Saridin ki bapak. Bapakku yo. Iya. Lah iya kok. Sik. Kowe kuwi sapa? Saka ngendi kok malah gelutan nek tukaran karo anakku saya-saya ngaku-ngaku yen Saridin kuwi bapakmu. Kamangka Saridin kuwi bapake anakku. Ora bisa. Sik. Saridin iki bapake. Saridin bapakku. Nek ana ibu nggih. Wis cukup ibu. Sik mengko dhisik. Kowe ngaku-ngaku yen Saridin bapake anakmu. Lagi Saridin ngakoni bojomu. Lho Saridin ki bojoku iki anake. Saiki sapa Saridin? Aku ora ngerti saka Palembang. Aku bojone Kakang Saridin. Iki momok anakku. Anake Kakang Saridin. Sampeyan ora trimo. Aku ora trima lho Saridin ki bojomu. Lho. bisa. Aku ora trima Bapakku. bojomu. Oh, ini bapakku Saridin. Sapa? Bapak Saridin. Bapak. Hei, bapakku. Bojoku iki bojoku iki. Iki bojoku iki bojoku. Bojoku. Dua bojoku. Lho bojoku iki bojoku. Ora melu ngrebut. Kakang Saridin. Sik dhewe. Ana wong wedya iki kok ngaku-ngaku bojomu. Lara-larae kepiye? Kok iso kaya ngono nganti padu karo anakku mama? Jelaske Kakang, jelaske. Wis arep magrib tak cepetno.
Mbokne momok sarine aja dadi atimu. Mboke momok kula lho. Kowe ya mboke momok. Momok Kasan Haji. Ning kae momok critane ngene. Nalika aku urip ana ing Dukuh Miyana, saktenane aku wis bojo. Krungu kupingem. Iki bojoku iki bojoku. Iki jenenge Sarine lara padha karo aku. Aku anak-anak momok. Iki sing Kowe ngamuk anakku. Ngaku bapakmu. rikala aku kena bebenduning Gusti. Mergo aku kesandung perkara ana ing Kabupaten Pati. Nalikane aku dianggep mateni kakangku dhewe jenenge Kang Biandung. Aku tampa pidana. Tumuli banjur aku pinanggih Syekh Malaya guru sejati Kanjeng Sunan Kalijaga ulama kang siar ana ing wewengkon Pati Kasultanan Bintara. Aku duweni karomah kang supaya aku tapa ider taun jroning sewindu. Weneh teken marang wong kang kalunyon, weneh boga marang wong kang kaliren, weneh pitulungan dharma tumrap sapa wae sing butuhke. Dumadi aku kon tapa ngrombang, ora kena leren lan lamun ora dilereni, ora kena minggir lamun ora diinggirake. Banjur aku ketemu karo bapakmu nalika geger ana ing Cirebon. Eling apa ora? Lah, wektu semono ra aku wis ndongeng, nek jane aku ning Jawa wis bojo. Kowe nampa, kanjenge Patih ya nampa, ngono lho. Terus dadi aku lho, Pak. Dadi aku. Dadi kowe momok Kasanda. Lah iki sapa, Pak? Iki sapa? Tenane iki bareng Iki sapa iki? Iki sapa iki? Pak, lho kok malah isih tambah meneh. Nah, iki tak critani ya mbokne momok. Ayo. Rohayah iki ditepungake. Iki piyayi saka ing Kraton Mataram. Kanjeng Mas Ratu Jinoli. Iki kadang dalem Sultan Agung Mataram. Iki piyayi seneng aku perkarane apa? Tak dungeno. Kusumane Ngayu iki biyen duwe penyakit toh Brama utawa baulawean. Kowe ngerti baulawean? Apa kuwi? Baulawean kuwi mau kaya rajah sing manggon ana ing barang wingit. Barange wong wedok sing rupa toh abang ngono kae. Lah, iku pendak dhek bojo sapa wae mesti mati. Kanjeng Sultan dawuh supaya aku dibojokno. Sawise aku bebojoan karo Ratu Jinoli, toh Brama baulawean kuwi mau tak singkirno. Ning Kanjeng Ratu ya wis tak aturi pirsa, bojoku niku enten loro, ana telu sing urung tak dungengno. Kok akeh men to, Kakak? Ya ora apa. Kowe kok ya gelem. Wis ngerti bojone mberah ya kok isih gelem. Lah, bapak bojo ngene iki rak aku kumpul rak pendak setahun pisan ora mesti. Lah ya setahun ora muleh elek. Jebule ning kono ate bojo ning kene iki. Lah ya betah ora muleh mergo ning ndi-ndi nggon ana bojone. Mula murih bojo papat iki pamrih ra angger sakumpulan dadi sakumpulan. Nek ngene wae ya, Pak, ya ora becik dirembuk ana tengah dedalan. Lah piye? Luwe becik ya bali ngomah luwe dhisik. Bali omah la opo wis iki iso mae Lho dhewe. ono ning dedalan Lah iki. ngenteni magrib lho kae sapa kae? Ngasuh sawetara ya, Pak.
Panjenenganipun ngeten. Apa tinggalan to Kene iki Kanjeng Sultan Agung rawuh. Kok padha nglumpuk. Ning sawah ketoke kok seger banget. Nggih. Niki wau petal ndelok mbok wedok do kirim. Lah kok malah kalih jenengan. Niku critane enten lan napa? Kakang Saridin, Monggo nyambi dah. Ini kula tanduki. Critane pripun kajeng ditandu sithik-sithik wae. critane niku Mataram sakniki didamel geger dening para jin. Yekti windu lan windu kerti. Ing ujug dheweke niku mboten trimahaken bapatine gurune Danyang Lolope. Kedadosan baulawean duwe ngene niki. Nggih, nah kula nyuwun sabetene Kakang Sejan. Ngoten. Lha niki waktu muju wonten ing omah miyono, ning mboten wonten. Niku mengke saged dipun rembak sing bangu dari. Merginipun ngeten Kanjeng. Mengke nek umpama kula terus ninggalke pedamelan kula teng Mataram, atus mengke sing tani teng mriki sinten? Rak ngoten. Ngeten mawon, Nggih. Kakang Sejangkung. Pripun? Mengke kula sing makili Kakang Sejangkung tani, dika tumuju wonten ing Mataram tentremaken Praja Mataram. Kanjeng Sultan sing tani, Nggih. kula sing teng Mataram. Nah, Ngono kathah. Lho tole daramangan po. Ampun Pak Pur sekecakaken. Ya ceritane ngene, kene do melu Nggih, makan. Pur. Asem. Iku tak iwa asem lho. kok topoknya lho jenenge. Jangan asem Pak. Jangan asem. Eman-eman woe. Padha niki padha. Niku napa niku? Lungsu. Lungsu cobi dipun buang bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, Aseme tukul sedelok. Wah, gede Pak. Ayo. Gede ngene ya Pak. Asem nika tukul. Kae mentiung idul sing mriki mentiung ngalor. Ra ngoten to niku? Oh, cobi nek mboten percaya mang delok asem kae kedadian dibalangake dibabitake Kanjeng Sultan. Terus tak banyone tukul ning kae olaning jagat inama amru idaroda sayan ayak walaupun payakun. Asem sing manglung idul kae woe legi katela asem legi. Sing manglung alor mesti asem kecut ora percaya penekan. Aja di rono karo kene. Ayo, kono legi. Rasane piye, Di? Tenan ya, Kak? Kecut. Ini legi. Asem kecut, asem legi. Ah. Iki mau iwak apa? Iki rine nyocok buntung. Ya, sak buake ning kali kene delok. Ono. Ah, Kita ono kali to. nah ono banyune, Pak. Bapak iso urip, Pak? Wong lirik karo sirah. Ya lah. Heeh. Kok urip? Iki somben katalao tuna lele. Kanjenge Sultan Kakang Sejangkung. sumbuh kalih janjine sampean. Sampean Kanjeng Sultan sing tani, Saridin sing ayahi jejiban tengen. Bone momo kabeh sing bayem Kanjeng Ratu Retna Jinali. Momo sing rukun bapak tak ning Mataram Saundara. Ewan-ewan. Mataram dirusak, Mataram dirusak. Do arep
Adipate Saito Niraji. Wah, Kowe kuwi murite Dayang Lolope. Nun. Kowe wong saka ing Gunung Cerme wewengkon Kuningan. ya, Ambok ora sang rusak karo sepadane menungsa. mergo aku ora nrimake batine guruku Dayang Lolope. Dayang Lolope. Iki saka Sultan Agung. Lho, Dayang Lolope sing salah. Kok iso? Napa ngresaya ning Ratu Jinoli? Ratu Jinoli iki buta urip, buta omah-omah. Ora kowe iki jenenge sapa? Aku Saridin ya Syekh Japo. Aku ora duwe perkara karo kowe aja cancuk laung perkara iki minggir. Aku gawe geger ing Mataram. Aku ora bakal lunga nek kowe ora lunga nek. Iya. Mun rambung. Sampun, Kakang. Nggih ngeten kanjenge Kakang Sejagung. kagem pepeling kaelokaning jagat. Sing atase Saridin wong miyana dipercaya Sultan Agung ngresiki Sukerto wonten ing Mataram. Ning saya aneh, sing atase Saridin wong miyana ketekanipene Sultan Mataram gelem tani. Niki sing diwastani Sultan Sultan Agung Agung Tani.